Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ngijini abuk digoni sama ki. Mas Aris ngadai abuk kandang. Ini tadi adai. Ini lho. Dan saya sana keliris. Terus. Sar. Oke, ngadai nih. Sel. Bukan kono, bukan kono. Iya ngadai. Sing merangkal-merangkal aja sing gede-gede. Ngacah abuk kandang guys, digoni sama pemandangan guritan. Pilek kah? Iya. Oke, lanjut. Ini cukup bisa baik pisan. Bisa mak ceklisi mak. Yes. Incero. Sar. Aduh, gak apa-apa. Yes. Sangat ini. Hei. Hei. Wow. Loh. Kalau sing lor lembut kalau Biasa sih. kayak mawur hari. Gak sah kok mak. Titik kayak menter. Wis sama naik. Wis tal. Rupa ora ndang ojok-ojok dhewe. Terus ake. Wis leren. Diaduk bisa apa?
Mang ngadahi tletong saiki ngadahi sego. Kira-kira sing dienggo sesuk, guys. Engko esuke budal masak didang. Sak jam mateng ya. Wis mateng kareng ngene. Oke, tinggal sedikit. Karena kurang tambahi. Wis kok. Paling 3 dina. Terus tambah-tambah no. Sambal terone ya sudah ya guys. Terone wis tak potongi engko ngedangi engko. Tumpuk dadi siji manci, mangkok, lah lebokno kabeh tutup. Wis bledes tutup, wis ngene ora apa-apa. Kuwi tutup pisan, ndang kae gedang miring nek sak cengkeh. Ngulupin. Wis ngadeg gedange sak cengkeh. Wis ngene wis sampeyan. Iki dadi pantikus kuwi. Gak wis ndamek sak cengkeh ora engko tak urusane. Iki tutup ngene wis Mbah. Iris ora mungkin nang tanah. Wis alah ndangak Mbah kowe iki. Ndah, kok dhuwur. Gaspol ndangak, teteli misan. Dhuwur ki ya teteli misan. Ndah. Ndah. Motong gedang bebek angsa. Lah ndang mek sak cengkeh. Wis kuwi lebokno wakul kono padha ae. Ndah, wis. Pangan tikus ora kok. Gak. Gila, nek ngono endi wekasane? Mbok silit kok ngisor ae ya wis karek kowe manut. Lu sing utuh ae, mek sing utuh. Lah ya, mek sing utuh. Alon-alon aja sampe coklek. Walah, yo. Lah mbok pangkat dhewe nek gak mbok coklek. Lah. Mesine aki ya. Kaya mbuleng. Mantap. Wis nama ada, iki kreseke ning kene. Iki lho kresek. Blok tikus pokok. Ndang. Joblok Bu ya. Ndang. Padang lho kreseke. Ndang ada jangan asem. Kon jaluk ngomongnya. Iya. Cek sak piro, Dik? Jek, sing mangan sapa wis. Karone ada mek kono adai, keko ya tak tutupe nisan. Aduh. Iki karonane, guys. Endi mek sing samene kurang apa ora? Wis. Tuh banget apa godhong. Jangane mek. Wong ora anu tak guwak sesuk. Pangan mbok apa wong lontong kok pambasan. Kuwi balur anake. Mbangko Jangan lontong dadi pambasan. ndak engko sego mek nggonku kene ta. Pakne sego ning ngene. Ijek segane. Jek Mbah, jek sak panganan aneh. Mek godhong pisan. Riz, pakem nek ndi Riz? Padha ra nek kabeh done ndi cah? Ora ana wong. Ora ada wong blas bodone ndi. Italitul. Hei, delok kuncirane sing kuncir sapa kuwi? Ibu lah. Alah. Sok delok karnaval kok ndi kowe ning taman ae nek pengen mangan jajanku. Aku lontong apa-apa.
delok. Dodol ing taman. Delok. Iya, dodol. Sapan. Piye? Delok. Anu Pak Ember engko. Ya, Gedang no sembrek. mau. Oke ya. Kowe nek rong duwe klambi kicomania le. Aku ora ora nek tuku ning ndi aku anu kok sapa jenenge AC. Pesen jere 35 ning ndi sih kok apik aku ngono. Ki Mbah Lamroh nak njaluk ngono. Ning ndi nek tuku? Sing panas lho apane, wong dolanan HP nyagok ngono. Ning online. Goreng apa kuwi? Ada pegel guys. Ngetro Mbah Lam yo. Aku yo tak mulih wong ne manek wong akeh. Mbak iki omahe nggo ndi? Iya, Nding. Maksudnya apane sekolahan? Ya sekolahan rono. Nek delok ning anu ae ning taman ning ku lho. Ning taman kowe aja dodol. Kowe nek delok saurunge ndak budal ning taman, ning sepur-sepur kuwi lho aku. Ning iki lho Mbak sing Simpang 7. Simpang 7 kowe ora apa ora hotel Simpang 7 iki lho. Gak ora. Anu pancuran kuwi ya? Iya, engko aku lore sithik. Dadi bocah kan iso dolanan munggah medhun ning anu ngono ki. Anding tok buntung kuwi. Iya arah tok buntung. Aku golek sing iya panas. Lho, adeke ngajak mulih. HP-ne gak nggawa. Ya wis aku tak mulih kok wis bar ngaru bar apa kok. Ya. Piye? HP-ne flase kuwi. Lah nek gak ngene gak padang, aku nek peteng gak seneng. Wis aku tak mantuk ya. Wis mantuk.